Ya. Sapa sing cilik gedene sungkul kadedaning Baladewa. Wenang boyong pustaka Jawas Meyang Jimat Limasada. Tru? Aku ditantang Tru. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo, walarisan. Mungsuh wong cerdik